Monggo Mbak Dira Andrea pun atur kejumeneng sinareng nyu santan iki lho bocah. Masuk, Dik. Ayo. Matur suwun Mas. Mas Gareng napa Mas Birin iki nggih? Arek kowe. Kok padha eleke? Wong kowe ku umpama papan piye ngono serba salah apa meneh papan ngene. Ora tak cetak. Kok ya ngerti Lah wae. lah. Anjay katuran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Kanten. Lho, Mas Kantene gak rumangsa iki. Ndi Mas? Ayo, songkoke anyar. Iya, ketar enek tandane ya. Iya. Nggih. Anjay katuran sugeng santen kagem Bapak Ibu tamu undangan semuanya nggih Kang Mas. Kepanggih malih kalih nyu santana. Oke ngerantos tetembangan. Basnya Mbak Bile badhe dono bas mangga ya bas. Bas sinten Mas? Ya akeh. Lho nek kene bas-bas ta? Lho ning kawasan. Lho iki santana ya nek bose lho. Ono. Bosokan. Ya. Iya, mantan saya. Iya. Monggo Kang Mas. Katuran sargenan wae ya Mas. Katuran seragenan ya iso nguyu kuwi. Lah iya, aku kan apa ya sini iso Mas, tapi bakat kuwi lho. Tak Mustika Bro. Pikirannya tekan dindi loh Mas. Iya. Kandani atau bareng janjangan Mas. Monggo. Janjane kowe ning endi gagangmu saja nyupiani atiku sujono Ae
kandani Birin mesti lagi sensi karo aku ya ngerti loh Mas. Gak usah jauh omong, monggo Mas. Jan-jane kowe ning